الحجون الوفاة وحملته حاجنته أم أيمن الحبشية التي زوجها بأت من زيد بن حارثة مولاه وأدخلته على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى رقيه وقال إن لابني هذا لشأنا عظيما فبخ بمن وقره ووالاه ولم تشك في فتاه جوعا ولا عطشا قط نفسه الأبية وكثيرا ما غدا فاغتدى بماء زمزم فأشباه وأرواه ولما أنيخت بثناء جده عبد المطلب مطايا المنية كفله عمه أبو طالب شقيق أبيه عبد الله فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية وقدمه على النفس والبنين ورباه ولما بلغ 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم عمه إلى البلاد الشامية وعرفه الراهب بحيرا بما حازه من وصف النبوة وحواه وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه وإنا لنجد نأته في الكتب القديمة السماوية وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه وأمر عمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية فرجع به ولم يجاوز من الشام المقدس بصرى أكبر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ عليه الصلاة والسلام 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية. Walamma balagha lan semangsane wis tumeka sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeka 4 sinina ing umur 4 tahun. 4 sinina ing umur 4 tahun. Kharajat mongko miyos, mongko metu diiklan ngajak kanjeng Nabi sapa ummuhu, sapa ibune kanjeng Nabi. Dijak ilal Madinati maring Madinah an-Nabawiyati kang bangsa Nabawiyah. Ini dijak tilik keluarga dari ibu ini mah, dijak tilik keluarga dari ibu. Ini pasti ini ibu'e Abdul Muttalib, ibu'e Abdul Muttalib. Summa adat mengkonuli bali sapa ummuhu dari tang Mekah. Fawafat mongko nuhoni mongko nepaki. Fawafat mongko nepaki ha ing ummahu bil abwa ana ing kota Abwa. Au bisik bil hajuni utawa ing lereng al hajin niku kawasan Ma'lan. Apa al-wafatu apa kematian ya. Jadi wafat niku fi'il, al-wafatu dados fa'il. Wafat ha al-wafatu ini. Ya, al-wafatu dados fa'il saking kata napa? Fawafat. Fawafat mongko nepaki utawa mongko ketemu ha ing sinten? Aminah bil abwa'i ana ing kota Abwa au bisik bil hajuni utawa ing bil hajin apa lereni al-hajun apa al-wafatu apa kematian. Terus pas mau sampai Mekah ibunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabundut dalam keadaan Nabi umur 4 tahun. Wa hamalat man gawahu ing Nabi sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing ngrawat Nabi. Sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing ngrawat Kanjeng Nabi. Ummu Aiman rupane Ummu Aiman al-Habasyatu kang bangsa wong Ethiopia, nggih Habasyah wong bangsa wong Ethiopia, wong ireng, wong kulit hitam. Allah tikang zawaja ingkang ngawekna sapa Kanjeng Nabi ha ing Ummu Aiman ba'du sause peristiwa iki kabeh min Zaid bin Haritsah saking Zaid bin Haritsah yaiku maulahu budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Jadi Ummu Aiman sing riyen ngrumat Kanjeng Nabi suatu saat iku dadi garwane Zaid bin Haritsah yaiku budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Wa adkhalathu ala jaddi.
Maksudnya mau sejarah ngeten ben ngerti jinan betapa orang-orang penting di sekeliling Nabi zaman kecil. Sinten mawon berarti ini ku orang lain di Suwaidan apa? Al-Aslamiyah, Halimah, Sa'diyah, saat ini ditambahi Ummu Aiman. Ketika 4 tahun Nabi sing rumat niku mulai napa Ummu Aiman. Ummu Aiman sausia Nabi dados Nabi dikawekno kalian Zaid bin Harisa. Yang orang itu nggih budak merdekane Kanjeng Nabi. Terus gampangane Kanjeng Nabi ditandalem warisan sangka Abrail di antara Zaid bin Harisa. Gila warisan sange Khadijah. Walhasil Zaid itu orang lain yang sudah masuk keluarganya Nabi lama. Saking lama ini sampai pernah diarani Zaid bin Muhammad, no? Zaid bin Muhammad. Terus Allah mengharamkan tabani, no? Mengharamkan tabani, tidak boleh ada anak angkat, khususnya pada Nabi. Nanti mari jumbo. Akhirnya wong ora muni Zaid bin Muhammad, Zaid bin Harisa. Wa adkhalatu ala jaddi lan nglebokno sapa Ummu Aiman. Jadi walhasil di perjalanan kan ibu Kanjeng Nabi kapundhut. Otomatis Kanjeng Nabi yang masih 4 tahun diambil alih oleh sinten Ummu Aiman. Wa adkhalat lan nglebokno sapa Ummu Aiman ing Nabi dilebokno ala jaddi ing atase bae Nabi rupane Abdul Muthalib. Maksudnya diatur bae lan diceritani nek ibu wis kapundhut. Fadom mongko mendekap nggih. Ngumpul maknane mendekap sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi ilahi maring Abdul Muthalib. Cara Jawa dirangkul didekap waraka lan welas banget sapa Abdul Muthalib lagu maring Kanjeng Nabi. Wa'a lan napa ninggekno napa nggih nyuhurna sapa Abdul Muthalib ruqyatan ing napa sing derajat sing dhuwur kaya hasil ngrumat dengan kelas atas. Kene wa ala ruqyatan mboten ruqyatan. Wa qala lan dawu sapa Abdul Muthalib dawe inna libni sak temene tetep kedhi anak ingsun hada ya ikilah anak ingsun lasaknan. Jadi saknan itu dados isine inna sing muakhir namo dados isine inna sing muakhir dados inna fitari zaitan namo inna fitari zaitan dan tambah tauhid inna fitari la zaitan namo inna libni hada lasaknan. Inna libni sak temene tetep kedhi anak ingsun hada ya iki lasaknan yektine sumben ana keadaan atau ana satu fakta aziman kang agung. Anakku sebenarnya dia cerita besar. Dan dari dulu Abdul Muthalib nanya Kanjeng Nabi boten nate putu, tapi napa? Anak ibni. Fatahin mongko bejo banget. Fatahin mongko bejo banget. Liman kedhe wong wakara kang mulya ana sapa manhu ing Nabi wa wala lan ndadekno kekasih sapa manhu ing Nabi. Anak saya ini nanti punya derajat yang sangat luhur, maka sungguh mulia atau sungguh beruntung orang-orang yang memuliakan Nabi dan mengangkatnya sebagai kekasih. Kenapa orang Arab namanya liman waqarahu wa wala. Niki Nabi umur 4 tahun. Walam tasulan ora tau sambat fi sibahu ing dalem cilike Nabi. Juan ing sambat lesu wala absan lan ora sambat ngelak. Qattu babar pisan. Apa nafsuhu dadi tasku wae dereng gadah fa'il ya. Walam tasku nafsuhul adiyah. Diandekan boten bentuk ngeten napa walam tasku nafsuhul adiyah. Walam tasuran ora tau wadul, ora tau ngeluh apa nafsuhu, apa jiwane Nabi al adiyatu kang emoan, maksudnya ngemoi toma, ngemoi ragus, mesti adiyah iku menolak sesuatu yang buruk. Walam tasuran ora tau wadul, ora tau ngeluh visi bahu ing dalam cilike Nabi, tak tau ngeluh juan ing rasa ngeleh, wala absan lan orang rasa napa jenenge ngelak. Qattu babadisan apa sing ora tau wadul nafsuhu jiwane Nabi al-adiyatu kang moan, maksudnya menolak barang-barang yang tidak penting. Jadi Nabi ketika kecil ya sering kelaparan, sering kehausan. Wong Abdul Muthalib jambak ndak orang kaya, tapi enggak pernah ngeluh karena jiwanya itu menolak hal-hal yang tidak prinsip. Jadi watasi romalan sering banget, akeh banget. Watasi macane langsung. Watasi romalan akeh banget. Terus yang Arab nak muni qalilan ku sithik napa? Qalilan ku sithik, nak sithik banget qalilam napa? Qalilam. Kasiron ku akeh, akeh banget kasiron. Terus wong Arab nak kepengin nambahi makna ekstrim niku ditambahi ma. Eling-eling napa? Qalilan nak kepengin sithik banget
qalilan ma. Nak kasiron ya napa? Kasiron ma. Tapi nak misale napa kasiron niku fa'il biasa napa masdar biasa nggih wa kasiron lan kelawan akeh nggih akeh. Nak temriki mati nafsi nggih ma goda ora tahu sarapan sapa nabi. Fakta mongko napa sarapan sapa nabi bima izam sama lan bani zamzam. Terus terserah nak sampeyan udah kasiron mati banget huda ya mate huda fakta bima napa zamzam. Nak main manafi ya wa kasiron lan sering magoda ora sarapan sapa Kanjeng Nabi fakta mongko daharan sapa Nabi bima Zamzam lan banyu Zamzam. Soale sementing kula terangno dadi ma setelah kasiron itu potensinya kalau satu paket berarti li ziyadatil kasrah utawa li ziyadatil qillah. Tapi nak misale kasiron temriki berdiri sendiri ya maknane wa kasiron lan sering magoda ora tau dahar sapa Nabi. Ketika enggak ada yang didahar fakta dan mongko dahar sapa nabi bima Zamzam kelawan banyu Zamzam fa asba'a mongko marek napa Zamzam ku ing nabi wa arwa lan maringi napa seger apa Zamzam ku ing Kanjeng Nabi. Dadi royan iki maknane seger. Dadi wa arwa lan maringi seger apa mau Zamzam ku ing nabi. Mon titik. Jadi kecilnya nabi kadang enggak ada yang dimakan. Solusinya apa? Minum Zamzam. Terus kemudian minuman itu cukup mengenyangkan Nabi dan cukup menyegarkan Nabi. Walamma unikhat lan sumangsane wis manggon di fana ijati wis wayahe rusake bae Nabi. Abdul Muthalib dirupane Abdul Muthalib fana iku rusak. Apa sing wis manggon mato yalmaniyati? Apa kendaraan-kendaraan kematian? Ini bahasa balaghah. Ketika mbahnya Nabi mendekati kerusakan, maksudnya mendekati kematian. Kafala mongko nanggung bu ing Kanjeng Nabi sapa amuhu pamane Kanjeng Nabi. Rupane Abu Thalib sapa Abu Thalib. Yaiku saqiqu abi, yaiku dulur kandunge bapake Kanjeng Nabi. Rupane Abdullahi Sayyid Abdullah. Jadi Sayyid Abdullah gadah dulur kandung jenenge Abu Thalib yang mengambil alih ngurmat Kanjeng Nabi setelah bae wafat, setelah bae wafat di sini napa walamma unikhat di fana ijatihi Abdul Muttalib matoyal maniyah kematian kafalahu ammuhu Abu Thalibin saqiqu abihi Abdillah. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muttalib dikafalatihi lan ngrumat Kanjeng Nabi. Di azmin lan keinginan kawiyen kang kuat. Wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan penjagaan. Hamiyah itu penjagaan yang ekstra dari hal-hal yang membahayakan Kanjeng Nabi. Wong Arab namanya apa? Hamiyah. Jadi ana fi hamiyati fulan, maknanya ana fi hismi fulan, saya dalam tanggungan fulan itu. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib dikafalat napa Abi Thalib. Faqama mongko jumeneng sapa Abu Thalib dikafalat iklan ngrumat Kanjeng Nabi wa azmin bi azmin lan cita-cita kawiyen kang kuat utawa klan komitmen jare saya kawiyen kang kuat wa himmatin lan cita-cita hamiyatin lan apa penjagaan wa qaddamahu ala nafsi wal ganina wa rabbah wa qaddama lan dhisikno sapa Abu Thalib bu ing Nabi didhisikno ala nafsi ngatasi awak dene Abu Thalib. Jadi cara Jawane paribasane iki juga sak piring niku boten didar Abdul Muthalib didar Abu Thalib diaturno Kanjeng Nabi. Wal banina bahkan ngalama putra-putrane Abu Thalib. Artinya jika makanan itu tidak cukup orang banyak, bahkan anaknya sendiri dikalahkan demi Kanjeng Nabi. Wa rabbahu lan ngrumat rabba yurabbi tarbiyatan wa rabba yurabbi tarbiyatan wa rabba lan ngrumat sapa Abu Thalib ing Kanjeng Nabi. Pun titik. Ini mata kecilnya Nabi ya anggap aja selesai. Kan ini mulai murahed sudah dekati balik. Walamma balagolan semangsan itu muka sapa Nabi Isnai Asaro ing umur rolah. Sanatan apa nih tahun ini mulai sejarah nubuah, mulai sejarah dimulai. Kalau ini kan kesaksiannya masih lokal. Jadi mulai kecil sebetulnya Nabi ini sudah kelihatan calon Nabi, tapi saksinya masih orang-orang lokal. Kados Asyifa, terus kados ini sinten niku Halimah, terus pokoknya masih lokal. Nah, yang mulai 12 tahun itu kesaksiannya wis global, nanti melibatkan tuh ibu napa Bukhairah nanti. Nah, ini mulai walamma balagha isnai asyara napa sanatan.
Walam ma balagha lan semangsane tumeka sapa nabi isne asyara ing 12 apane sanatan taune. Rohala mongko tindakan di kelan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa sing tindakan ammuhu pamane kanjeng Nabi. Maksudnya sinten Abu Thalib ilal bilad disyamiyati maring daerah atau negara napa Syam. Ini kok niki di Israel, Palestina, terus Damaskus niku. Wa arafa lan ngenali hu ing kanjeng Nabi sapa ar-rahibu sapa pendeta. Bakhira rupane bakhira. Iku tengene sarah-sarah kila bi fathil ka wa kila bi dhammil da. Mulane kiye-kiye nek maca Bukhaira, ana sing maca napa bakhira karena jeneng ajam ya napa jeneng ajam. Terus tapi umumnya kiye-kiye maca Bukhaira napa. Jadi tapi teng mriki harokate bakhira, tapi sakjane luwih populer napa Bukhaira bi fathil ka wa fathil kha napa Bukhaira. Tapi nang mriki napa bakhira sami ya wonten sing teng sarah-sarah saya pastikan di sarah-sarah itu ada bidhamil ba au bi fathil ba. Singkat cerita ketika di Syam ketemu pendeta jenenge Bukhaira. Oleh kenal wa arafahur rahibu lan kenal hu ing kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta rupane Bukhaira. Kenal nak iku calon nabi dimakan perkara hajat ang merkule sapa kanjeng Nabi ing ma min wasfin nubuwati sangi sifat-sifat kenabian. Wa hawahu lan mengku sapa nabi hu ing wasfin nubuwah, hu ing wasfan nubuwah. Terus kriteria yang ada pada nabi adalah kriteria calon nabi. Jadi Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi kriteria calon nabi. Padahal zaman itu belum dianggap sebagai nabi, tapi memenuhi definisi atau kriteria calon nabi. Makanya Rohib tahu betul itu istilahnya apa? Bima hazahu min wasfin nubuwati wa hawa. Terus Rohib Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi definisi nabi. Wa qala lan ngucap sapa Bukhaira atau Bakhira sami oleh ngucap inni urahu. Inni sak temne ingsun ura iku ngerti sapa ingsun ngerti hu ing Muhammad hu ing saiki tak tingali sayyidal alamin ing sok ben dadi bendarane wong sak alam dunya wa rasulullah lan dadi utusane Allah wa nabiyahu lan nabine Allah. Ini juga sama di sarah ada yang baca inni arahu napa? Inni arahu atau inni urahu. Kalau urahu berarti saya diperlihatkan apa? Saya diperlihatkan. Berarti aroni Allahu kada. Ya kalau ura kan aro yuri kan apa? Aro yuri. Kalau mabdi madul kan yuro. Kalau untuk mutakalim ura. Berarti saya diperlihatkan oleh kekuatan gaib atau oleh referensi yang saya baca bahwa ini calon nabi. Ya, saya ulang lagi ya. Kalau dibaca ura gimana? Aro yuri kan berarti majulin apa? Yuro. Berhubung mutakalim ura. Berarti saya diperlihatkan. Mana yang diperlihatkan gimana? Oleh kekuatan samawi atau oleh panduan-panduan kitab yang saya baca. Semuanya mengarah bahwa anak ini calon sayyidal alamina wa rasulallahi wa nabiyah. Ya, mulane kula balik matur ya. Kalau ada Quran memuji Nasrani, itu artinya Nasrani yang belum muharraf, napa? Belum muharraf, belum melenceng. Kata zaman Raja Najasyi yang rumat sahabate Kanjeng Nabi. Padahal dia Nasrani. Nasara Najran juga sering dipuji Nabi karena masih alal millatil Ibrahimiyah. Terus sekarang Bukhaira, napa? Bukhaira itu seorang pendeta tapi masih orisinil sehingga mau ngakui keberadaannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus kalimat rohib zaman ini kalimat umat khin, apa? Kalimat pujian karena dalam posisi bisa dipercaya. Nah saya ini muni rohib pendeta kan trinitas, apa? Wong kok koyok pendeta, itu artinya elek nak saya ini. Wah ini, wong kok koyok pendeta, itu artinya saya ini elek. Narian saya mereka apa? Masih belum ada perubahan. Ini waqal wa arafahu rahibu bakhira atau bukhaira bima hajahu min wasfin nubuwati wa hawa. Waqala inni urahu sayyidal alamina wa rasulullah wa nabiyya. Ukurannya apa? Kot saja teman-teman sujud memberi penghormatan lagu maring ikilah bocah. Zaman itu tentu Nabi saya diceluk bocah. Apa asjaru wit wal hajaru lan watu.
Wala sibani lan ora sujud apa sajar lan hajar illa linabiyin kecuali maring nabi sifate nabi awahin niku kliru niku doma ini sampean ganti kasroten apa linabiyin maring nabi awahin kang akeh ilinge ning pangeran apa awahin kang akeh ilinge ning pangeran. Atus sifate nabi Ibrahim apa halimun awah napa halimun awah maknane akeh balike ning pangeran napa inna Ibrahima la halimun awwahum munib ya Allah mana apa banyak ilinge pangeran. Jadi memiliki illa linabiyin awahin apa ganti kasroten ini wan domah ya. Nah, itu ganti kasroten apa illa linabiyin awahin apa illa linabiyin awahin illa linabiyin kecuali maring nabi awahin kang akeh balike ning pangeran. Tetep Rahibu Bukhairah itu yang ngerti fenomena alam. Fenomena alam yaitu pohon, yaitu bebatuan, semuanya memberi penghormatan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih ngendikane Bukhairah, wa inna lan satemene kita lana jitu metuki sapa kita. Ya wajada ya jitu berhubung kita napa najidu. Wa inna lan satemene kita lana jitu yektene metuki sapa kita, metuki nak tahu ing sifate kanjeng Nabi. Tak pertui fil kutubi ing dalam pira-pira kitab al-qadimati kang kuno as-samawiyati kang bangsa langit. Saya kenal betul anak ini pasti calon nabi karena kriterianya persis seperti yang dikabarkan kitab-kitab qadimah as-samawiyah. Jadi walhasil bolak-balik sing pertama ngerteni kanjeng nabi malah pendeta napa. Dan itu skenario besar Allah. Misalnya sing ini Muhammad Syar terus lumayan adu nih kelompok itu ya dipuji, malah sing nyekseni wong liya rupane pendeta. Jadi itu termasuk syarat hebat adalah apa? Lawan saja mengakui. Ya, syarat hebat itu apa? Lawan saja mengakui. Terus paribasane pendeta itu ada akhirnya kan nyuwun sewu musuh Islam, tapi zaman itu fair bahwa Muhammad atau anak kecil ini calon apa? Nabi. Menine dia wa inna lana jituna tahu fil kutubil qadimati samawiyah wa baina katifai lan iku tetep ing dalem antarane walikat loro nabi iki ana manane walikat iku napa pundak sing ngene napa pundak sing belakang ya nak niki kan jenenge pundak tenan nak walikat sing mriki napa soe iki ana meneh walikat ya kali ini kan pundak betul jadi komikor nih nang bawahnya sini iki jenenge katif napa paham ya, nak sing iki atas niki jenenge wong Jawa namanya bunda. Tapi kalau yang agak ke belakang sini niku katif napa? Nah, yang ada khotamin nubuwah itu baina katifaihi napa? Baina katifaihi. Wis pokoke ngono. Wa baina katifaihi lan iku antarane pundak loro Nabi dan pundak yang agak ke bawah dari belakang apa? Agak ke bawah dari belakang. Kalau yang depan kan dodo, paham ya? Kalau yang samping yang belakang itu jenenge katif napa? Katif. Wa baina katifaihi lan iku tetep antarane welikat lorone nabi sanad kiye kuno welikat lorone nabi khatamun nubuwati utawi ana cap kenabian apa cap kenabian. Terus kayak cerita kemarin ketika sausé dioperasi nabi oleh dua malaikat ditok khatamin nubuwah dengan cap kenabian sing kot amma kang teman-teman nyumrambai kot amma kang teman-teman meliput atau menyumrambai hu ing khataman nubuwah apa an-nuru cahaya wa ala lan duri apa nur hu ing khataman nubuwah. Arti gampangane ada percikan sinar atau ada sinar sing ning khatamin nubuwah. Tentu sing roh nggih orang-orang kayak Rahibu Bukhairah. Terus beliau tahu bahwa itu ammahun nuru wa ala. Terus wa amara lan ngutus sapa Rahibu Bukhairah ammahu ing pamane Kanjeng Nabi diratihi kelawan go balik Kanjeng Nabi ila Makkah tamaring Mekkah fakhawufan krana kuwatir alaihi ngatasi Nabi min ahli dinil yahudiyati saking pemeluk agama napa Yahudi. Dados nak tengene tarikh-tarikh diterangaken bahkan orang Yahudi zaman itu ketika dengar Muhammad mau berangkat ke Syam itu sudah memerintahkan 12 pembunuh untuk membunuh Nabi. Tapi maunya dibunuh di Busra di kawasan Damaskus. Supaya bunuhnya di wilayah yang sudah tidak di teritorial Arab, namun tidak di teritorial Arab. Jadi orang Arab nuntutnya susah. Tapi apapun itu jadi hikmah. Hikmahnya adalah
Sing ngerti nek iku calon nabi, Rahibu Bukhairah sing Nasrani ngerti nek iku calon nabi. Orang Yahudi pun memerintahkan ya saat itu, berarti ngerti bahwa yang calon nabi itu. Orang keliru mateni sampean kan tak ono gunane maksudnya. Artinya dua kelompok besar ini sama-sama ngerti. Yang Bukhairah ngerti untuk menyelamatkan, ya, yang Bukhairah ngerti untuk menyelamatkan, yang Yahudi ngerti untuk membunuh. Jadi mulane Yahudi itu jenenge makhdud. Tapi itu jadi sejarah ya, wong rata-rata musuhan mbek keluarga. Kok Yahudi ana unsur keluargane. Ya wau Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi mbah-mbah wong Yahudi iku ketemu ning dulur Ismail, napa? Ismail iku dulure Ishak li'ab, napa? Dulure Ishak li'ab. Kaya Nabi Yusuf dulure Yahuda li'ab. Ya, Nabi Yusuf di dulur kandung jenenge Bunyamin, itu tunggal pak tunggal mbok, terus duwe dulur banyak liat, ya, sing ketuane Yahuda. Akhirnya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Padha Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah Ishak duwe kakak liat jenenge Ismail. Sangka ibu sinten? Hajar. Iku akhirnya anak putune musuhan. Jadi pangeran kersane ngono, tukaran niku kudu rondo mbek dulur. Mergo wong liya iku dianggep wong liya gak menarik dimusuhi, gak menarik. Sekunane kuno ngono sing kira oleh protes kaya Sayyidina Ali mbek Muawiyah. Sekunane kuno Bani Hasyim niku musuhe Bani Abdi Samsin. Terus Ali ku dari kesedihan apa? Dari kesedihan. Kok Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Ya Hasyim bin Abdi Manan. Iku musuhane mbek Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harb bin Umayyah bin Abdi Samsin. Abdi Samsin itu dulu sinten Hasyim. Itu musuhan. Kong dia gak menarik, no? Tapi ya rebutan opo warisane sedo apa-apane sedo. Paham ya, jadi sekunane kuno. Akhirnya karena peristiwa orang Yahudi mengirimkan delegasi untuk membunuh Kanjeng Nabi zaman umur 12 tahun, sing wong Nasrani malah mati-matian. Balekno Nabi teng Mekah ben ora ketemu wong. Jadi wong Yahudi mulai dhisik pinter, nak mateni ning teritorial Mekah ini iso dituntut. Mulane ngenteni Nabi masuk wilayah Syam, masuk sing ke dalam supaya bener-bener teritorial mereka. Kan gak ini iso nuntut wong lintas negara, apa? Zaman itu sono lintas negara. Ya itu sing dimaksud Allah Subhanahu wa taala la tajidan nasi apa la tajidan la asad dan nasi ada watal lil ladina amanul yahuda wal ladina asyraku. Jadi la tajidan ini bakal metuhi sira ke metuhi asad dan nasi ing banget-bangete manusa. Apane adawatan oleh musuhi. La tajidan asad dan nasi ada watal lil ladina amanu. Sapa sing banget musuhi wong mukmin al yahuda yaiku wong Yahudi. Tapi nak wong Nasrani ayate wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladziina qalu inna nasara. Dzalika bi anna minhum qissisina wa rubbana. Eling-eling ya. Maneke kegeman keting pendeta nemen-nemen. Ora cocok yo menengae. Senajan pendeta saiki iku ya trinitas. Tapi tahu kata ruban itu dipuji pangeran, apa? Ya ruban dulu itu dipuji pangeran. Saya ulang lagi ya, ada kata ruhban sing kalimatu zamin, kayak ruhban saiki itu kalimatu zamin, kalimat yang menunjukkan sifat buruk karena semua pendeta sekarang trinitas. Paham ya? Tapi di era dulu kalimat ruhban itu pujian, apa? Sehingga Allah ngendikan dan kamu akan menemukan orang-orang yang sangat mencintai orang-orang mukmin, yaitu alladzina qalu inna nasara. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna. Kenapa mereka mencintai orang mukmin? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan, karena mereka adalah pendeta-pendeta terpelajar. Artinya apa? Mereka benar karena mereka pendeta. Pendeta berarti orang yang benar di era itu, napa? Di era itu. Jadi di era itu kalimat ruhbanan adalah kalimatu madhin, napa? Kalimatu madhin. Buktinya ketika mereka mencintai orang mukmin disebut Allah apa? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Kenapa mereka mencintai orang Islam? Karena mereka adalah para ruhban. Paham ya?
Terus wong kudu ora sejarah. Ya kate santri. Wah, dhisik santri kok ahli tirakat mutolaah ngirit. Ku santri dhisik no. Nah, saiki santri saiki dhisik ning omah, saiki pindah pondok. Lah anggere manggon pondok ku jenenge santri. Ora usah mbok takokno bener ta ora, sok anggere turune ning pondok santri. Ora usah mbok syaratno kudu bener tirakat, merawat, jarang mangan. Tak tahu bunga-bunga, ya ora santri. Jadi santri kalimatu madkhin. Saiki mesra jelas pokoke. Saiki dirubah definisinya. Santri itu siapa? Orang yang enggak di rumah dan di pondok. Semua rasa definisinya rasa agak-agak. Nah, di sini kan santri adalah penerus ulama. Wah, ribet. Ribet ya. Definisi ini kok ribet. Ngeleng-ngeleng ya. Mulane ngaji ku sing khatam ya. Jadi ada saat di mana orang Nasrani itu ya dipuji pangeran ya, tapi Nasara sing apa dikasih anna minhum istifina wa ruhbanan. Terus keberadaan mereka sebagai ruhban itu dipuji Allah. Karena ciri utama ruhban adalah mengenali kebenaran zaman itu. Nah, lagi-lagi zaman itu. Tapi kemudian ada zaman di mana setiap Nasrani itu trinitas, napa? Nah, di sini mulai walam tardo angkal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Ini Nasrani yang sudah rival kita, sudah musuh kita. Karena kita tauhid, mereka trinitas. Ya, jadi itu ayat-ayat tadi ada momentumnya. Nah, di sini pentingnya belajar asbabin nuzul. Jadi nggak bisa dipukul rata. Jadi saya uang germuni santri mesti wong soleh, ahli tirakat, orang ahli bunga-bunga. Nah, saya dia vitamin santri piye? Sing ora turu ning omah, turu pondok. Wis ngono tok definisine. Ojo terus sing soleh, sing ngapal Quran nak bengi mutolaah. Wah, ribet tarif ngene kok. Nak rino poso, nak bengi jungkung ribet tarif ngene kok. Wis masalah lalu no. Masalah. Iki soleh santri piye? Sing mau ngarit ning omah. Manggon. Pondok. Wis ngono tok definisine ngono. Nek ning omah rantuk wedok, nek ning pondok entuk wedok. Mulane atuk ning pondok. Sesuai definisi sing gampang-gampang no. Wa amara ammahu biraddihi. Terus melirian orang-orang Nasrani lebih simpati pada Nabi. Mulane ngantos sak mangke senajan to kadarnya berbeda, tapi relatif masih mirip-mirip. Lepas dari itu tetap pro dan kontra, seorang Nabi lepas dari itu tetap pro dan kontra. Itu ketika Rektor Al-Azhar datang ke Vatikan untuk supaya Vatikan itu ada masjid, itu dituruti Mbak Paus Yohanes II. Akhirnya di Vatikan itu pertama kali ada masjid, itu karena ada delegasi dari apa? Al-Azhar minta supaya di Vatikan itu ada masjid, karena banyak ekspatriat Muslim yang butuh masjid, dibikin. Ya senajan tentu kita tidak menganggap itu satu kebaikan yang berlebihan. Ini mau cerita masih ada apa? Mesti ada toleransi, ada apa? Toleransi. Tapi kayak apa Zionis dengan orang Islam di Palestina kan ekstrim apa? Padahal cerita yang sama kadang kita tidak menemukan di Italia, paham ya? Tapi ya tentu tidak seperti dulu. Cuma ini cerita perbandingannya kan nggak pasti begitu dengar apa? Peristiwa apa? Di Italia kan ekstrim yang di Zionis ke Islam. Ya karena masih ada sisa-sisa ada sisa-sisa itu pendetanya orang Nasrani. Jadi sudah dua wong pendeta dalam hidup Nabi. Satu Rohibu Bukhaira, dua Rohibu Nasturo. Apa? Satu apa? Rohibu Bukhaira, sekarang Rohibu Nasturo. Ya kabeh Nasroniyah. Kabeh apa? Tapi saya ulang lagi, ini Nasroniyah sifatu madkhin apa? Sifatu madkhin karena belum edisi tahrif. Apa? Belum edisi takrib. Kowe dadi liberal, Nasrani dipuji ning ngene iki, Pak. Oh goblok kowe. Nah, ngono semua agama sama-sama mbahmu nek ora ono aku. Jadi wong kudu ro Nasraniyah di sini itu madkhin, nggih pujian mergo urung takrib. Tapi sakwise takrib Nasraniyah itu kalimat itu zamin karena harus dikritik karena trinitas. Itu ada periodenya. Ini napa ada apa? Periodenya. Farofa mongko ngerti hu ing Kanjeng Nabi sapa ar-rasul pendeta. Ngerti nek iku calon nabi, mesti ngerti nek iku calon nabi. Ismala nalikane wis condong ilahi maring nabi apa ziluha apa ayang-ayangi sajarah. Alwarifu kang ya napa sing napa rindang wa awa lan iso
lan napa bersinggah sapa nabi. Manane awal iku Alikul alam ya cipta yatiman awal berlindung sapa nabi hu ing taktazil hu ing zillihal waris. Jadi kamane ada pohon besar, nabi nu tiange lugu, kepen lugu ke lugu mawon ora mikir srengenge nggo endi. Jadi misalnya srengenge kok kulon, nabi sawae lugu ni nggir kulon. Kan malah kena srengenge. Lah itu pohonnya yang mereaksi nabi napa? Jadi kamane nabi misalnya srengenge kok kulon, kok nabi posisi ning daerah kulon. Iku pohone sing muter sehingga gak kena napa nabi napa harus samsi panas srengenge ra kena kanjeng nabi. Jadi nabi nak pinara iki pinara mau ora koyo kowe. Wah, golek nggon sing adem. Nabi ku boten kober mikir ngoten boten kober karena saking ngilinge pangeran iku to lungguh ke lungguh mawon. Lah nanti dahan-dahan pondok pohon ini yang mereaksi terus mayungi kanjeng nabi. Akhirnya roh itu ngerti, wis gak mungkin pohon kok gegere ngono nak rambek nabi. Nampak kowe kan biasa jarno, no? Jarno, no? Jadi walhasil itu, jadi isma'ala ilaihi ziluha, umpama nabi kok lungguh sesuai posisi teduh, itu enggak jadi ayat kalau beliau nabi. Nah iya misalnya nabi milih posisi sing teduh, misalnya srengenge kok kulon, terus nabi pinara ning wetane pohon. Kan normal kan? Itu kan enggak ketok nabi ini, karena ya pasti normal, apa? Iku nabi boten, dari misalnya srengenge kok kulon, kadang nabi dia pinarake teng kulone pohon. Berarti kan nyentrong srengenge ini. Lah iku terus pohone sing rubah posisine. Rubah ngerti-ngerti nabi ning wetane utawa dahan-dahane terus neko ben iso nglindungi kanjeng. Lah akhire ngerti gak mungkin pohon gegere ngene nak gak ambek nabi ngene. Ya iki napa ismala ilaihi zilluhal warifu wa awa. Paham ya? Wa qala lan dawuh sapa Nastura mana jala ora tumurun tahta hadis sajarati ana ing sore iki lawet sapa ila nabiyin kecuali nabi sifatin kang duweni pira-pira sifat naqiyatin kang bersih. Enggak ada orang yang cara duduk demikian dan direaksi pohon sedemikian kecuali nabi yang punya sifat-sifat luhur. Paham ya, saya ulang lagi, jadi harus 2 kali cara terjemah, Pak. Tidak mungkin duduk dengan cara demikian. Jadi orang mikir teduh dan tidak teduh. Dan tidak mungkin direaksi pohon demikian kecuali nabiyun zu sifatin naqiyah, kecuali nabi yang punya sifat bersih. Paham ya? Jadi itu definisi-definisi yang difahami Nastura atau identitas kriteria yang difahami apa? Nastura. Jadi nabi dinara, kemudian pohon itu yang mereaksi. Masyhur. Pohon itu pohon tertua. Ini zaman Nabi Isa nganti saniki. Kalau pernah lihat pohon itu. Itu zaman kula manis ditulisi tahun ini 4.000 tahun. Bener? Itu bener. Nah, 4.000 tahun benar. Saat ini kan tahun Masehi ini. 2000 ini. Di 2020. Kanjeng Nabi piyambak lahir Masehi kan sekitar 670 nih. Nabi bener 670 ya. Nah, berarti kalau 4.000 tahun kan sebelum Nabi Isa kan sono pohon niku. Tahu sigo duduk Nabi Isa terus era kanjeng Nabi sigo duduk kanjeng Nabi. Ya unik pohon itu, juga tak tua itu 4.000 tahun. Biasanya digambar film-film dokumenter, film-film religi mereka. Kalau artis Indonesia kelar nyewa nang film mereka, tapi luaran, ini bendera Israel. Biasanya juga film-film Amerika, film. Kalau nanti pas niku pas ada dokumenter film-film dari Amerika, ya nyuteng pohon itu. Ya sangat aneh, kok unik sudah itu. Nah, negara kan kekerasan. Seripet ya no pelem juga saya nikah berhubung enggak nabi malah di rumah tantang sekarang reaksi belas malah kadang-kadang itu keteblok mergawi temangkel itu klenden bunga adus teblok ya nah, dia Nabi boten. Nabi itu kalau duduk alami, putar duduk gitu duduk. Nanti pohon yang mereaksi supaya Nabi gak kepanasan. Iku mana jalah tahta hadis syajarati qattu illa nabiyyin du sifatin naqiyah. Wa rasulun lan rasul qad khatta kang teman-teman tertentokna ing rasul sapa Allah taala bil fadhaili lan pira-pira peparing. Wa hadalan milih sapa Allah ing rasul. Ya, dan yang duduk seperti itu pasti seorang rasul yang dipilih Allah terkhususkan dengan segala sifat keistimewaan. Semua kolam mengkonuli dawuh sapa Nastura. Ini juga ada 2 pendeta yang tadi Bukhaira, yang sekarang apa? Nastura.
Ngono ya ora terkenal. Kadang-kadang wong nak pidato amen Bukhaira, padahal kan berjanji ana Bukhaira, ana Nastura. Lah iya ngaji ra khatam ngono. Roe Bukhaira. Mun cara dadi Nastura sik urip cah aku ora tau disebut. Jajar ning maulid-maulid kiai-kiai critane Bukhaira apa Nastura? Bukhaira njen ngajine ora khatam. Lha cara Nastura sik urip malah penting aku jan. Mergo Nastura justru Nabi umur 20 tahun. Pinten? 20 tahun. Bahkan gara-gara Nastura ini, Maisarah ngerti nak Nabi calon Nabi. Akhirnya Khadijah ngelamar kanjeng Nabi. Jadi Nastura malah penting banget. Baru kayak kesaksiannya Nastura, Nabi akhirnya dilamar gitu. Khadijah malah nak Bukhaira ini 12 tahun. Ya penting, akhirnya Nabi gak dibunuh orang Yahudi jasane Bukhaira. Nak Nabi akhirnya dinikahi Khadijah, itu termasuk jasane Nastura. Mergo kesaksiannya Nastura ini sehingga nanti diceritakan oleh Maisarah kepada Khadijah. Tapi Nastura terkenal gak nih ngomong pidato maulid. Oh, saat ya, saat. Tapi mulai hari ini insya Allah terkenal, no? Ono sing ngaji. Nastura, eling apa? Nastura. Coklat oven. Nastura, eling saat ini, eling apa? Nastura. Semua kala moko nuli dawuh sapa Nastura lima sarata mare Maisarah. Dawuh ngene afi ainehi. Ana ta iku tetep ing dalam mripat lorone Nabi Humratun ya tentu zaman iku urung disebut Nabi Muhammad ngono wae zaman iku Humratun utawi ana abang-abang. Apakah matanya itu ada alamat kemerahan yang khas? Itu bukan sekedar merah tapi merah sing khas. Nah, kan merah asli penuh. Oh, merah-merah menyakit ya, apa? Merah-merah napa? Lilipun. Istidharon krono golek kejelasan lil alamati maringkan istafalakan wajane ditolak istafaro jaluk sepuro berarti istidharon goleki kejelasan lil alamati maring alamat al khofiyati kang samar saja pemungko jawab sapa Maisarah lagu maring Nastura jawab binaam kan iyo apa matanya ada merah yang seperti ini jawab Maisarah iya fahak mongko dadi nyata lajehi ana ing sandinge Nastura apa ma perkara jono kang nyangka sapa Nastura hu ing masih ing dalam nabi wa tawakkahu lan arep-arep sapa Nastura hu ing ma. Ketika dijawab iya, maka Nastura semakin yakin kalau orang yang dihadapannya adalah calon nabi akhir zaman karena semua kriterianya terdapat di fisik kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumakala mongko nuli dawuh sapa Nastura lima sarata maring Maisarah dawuh la tufariku. Ojo misai kirohu ing kanjeng Nabi ya oleh muni misihu ing Muhammad utawa ing kanjeng Nabi wa kunnan ana sira ma'ru sertane Muhammad disidki azmin kelawan azam sing jujur wa husni tawiyatin lan apike niat kowe jogeman orang beliau hasil Nastura pesen dia kamu harus selalu menemani beliau dan harus kamu khidmati secara serius dan benar ini kenapa wa kun ma'ahu disidki azmin wa husni tawiyah. Kenapa begitu? Fa innahu mongko sak temene iki wong rupane Muhammad iku miman iku setengah saking wong akrama kang mulya ana ing man sapa Allah taala dimulyakno dinubuwati lan status kenabi yan wajtaba lan milih sapa Allah hu ing man. Mane nabi disebut al-Mustafa kang dipilih al-Mujtaba ya kang den pilih. Mane kula suwun bola-bali memang dalam sejarah iku pancen wong Nasrani iku mati-matian bela Nabi. Kita saja tahu Bukhaira ben apa Nastura. Wong Yahudi ku ya akeh yo apik sebagian. Nah Yahudi Madinah niku malah nyebut Nabi digo tawassul. Allahumma bi haqqin nabi al-ummi. Mulane wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladina kafaru. Dia wonten periode ngoten nggih wonten. Ini tapi niki cerita sejarah ya mboten nanten masalah napa kemasmukan atau masalah semua agama sama mboten. Ini fakta sejarah zaman itu, napa? Fakta sejarah zaman itu. Nasraninya masih orisinil sehingga ngakui kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ora kok iso diterjemah dalam konteks sekarang. Karena sekarang ada tahrif, ada trinitas, ada macam-macam. Tapi apapun itu tetap sejarah itu ono baqiyah, napa? Ono sisa-sisa. Misalnya mau ngomong Nasrani sowe wis trinitas. Tapi iso wae dia simpati mbek wong Islam. Mergo ana baqiyah napa? Ana sisa-sisa. Meskipun kadarnya tentu tidak besar. Wong piye setelah tahrif ana walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tatabi amilatahu. Untuk kula terus nang. Sumaasa mongko nuli bali sapa kanjeng Nabi lama kata maring Mekah faraatu mongko ningali ing Nabi sapa Khadijah mukbilan hale wong sing teko.
Wa ya Khalid Khadijah bena niswatin dalam antarané pira-pira wedok si iliatin ing dalam posisi sing dhuwur. La wa malakani Khalid te malaikat loro iku ala rosi syarif ing atase mustakane nabi kepala nabi asyari sing terhormat. Min wa samsi sangking panase srengenge qad azalla teman-teman napa nyupi sapa al malakani ya azallu napa azallu dadi napa azalla kang nyupi sapa malakani kan malakani kan tasniah kan wa malakani ala ra'sihis syarif iku qad azalla teman-teman nyupi apa al malakani ku ing kanjeng Nabi. Dadi wis pangeran kabeh sing gawe delalah pas kanjeng Nabi rawuh saking Sam rungokno malih iki delalah pas kanjeng Nabi rawuh saking Sam Khadijah teng Maklah kan posisine tinggi lane darani Maklah mergo napa tinggi lah ngisore Maklah ana kota jenenge Misfallah dari kata sufla peratone Mekah wah ngerangno kowe sebelum masuk Mekah iku jenenge Misfallah mergo sisi bawah rono-rono terus Maklah sing nyanyekno wali sikil Maklah itu enggak bunga itu. Ini macamnya Maklah. Lah Khadijah itu di situ. Lah jenenge wong sugih si Niswatin dia dibarmi beberapa kunane kuno nang sugih sing liput akeh. Malah tersilaan wae napa. Wong sugih kan mesti ana sing bagian nyapu bagian itu. Mana. Lah pas kanjeng Nabi rawuh dalam keadaan panas menyengat itu ada dua malaikat sing azallahu. Itu kila itu berbentuk mendung atau awan sekitar 10 meter persegi. Paham ya? Akhirnya Khadijah ora dari roh dhewe napa? Paham ya? Khadijah ora dari tapi roh dhewe. Lah beliau pas di luar apa? Iku jenenge apa? Faro'atu Khadijah tu mukbilan wa ya baina niswatin fi illiya wa malakani ala ra'sis syarif min wahati samsi qad azalla. Jadi Sayyidah Khadijah pas di luar. Bicara beliau pas yang jero dalam kan ngenteni ceritane Maisarah. Beliau itu roh langsung karena pas di luar. Nah, Mekah kan bukan kayak Mekah sekarang. Kalau Mekah sekarang kan ono gang-gang, gedung-gedung kan gak ketok. Dulu kan transparan, no? Misalnya Nabi ganteng putih kan ketok. Karena gue kiriting, poesek, angel kan. Terus baru kayak wong ganteng, wong delok kan fokus. Karena wong ganteng gak pengen melengak, jadi ketoro, no? Kan fokus kan. Ketika Khadijah delok kanjeng Nabi kan gak kepen melengak, fokus. Terus delok wong ganteng. Jadi tak, yo ketok kabeh. Nah, dua wong elek kan penang melengak. Jadi gampang lali yo. Gampang lali. Wis kudu pas menjen kejadian iki. Ya iku wa malakani ala ra'sihi syarif min wahati samsi qad azalla. Ketika Khadijah kagum karena Nabi dinaungi utawa diteduhi oleh dua malaikat yang berbentuk awan ya. Terus wa akhbaruha lan ngabari ha ing Khadijah sapa Maisarah tu Maisarah bi annahu ra'a dzalik bi annahu lan sabana Maisarah ra'ani ali sapa Maisarah dari kak mengkono-kono zillah samsi atau zillah sahab fi safari maksudnya iyup-iyupane nika apa zillah sahab fi safari ing dalam pepergian kullihi sakabehane safar. Ketika Khadijah terkagum-kagum mbek Maisarah malah dikandani mboten dikitok mulai wau saking sam nggih ngoten. Megane mangipi nabi kula boten. Mergo umpama kabeh kok malah Maisarah GR dadi nabi kan ribet. Dadi mendung ya egois napa? Mendung ya egois. Masyhur teng riwayat-riwayat dadi mau sapak kepentingane nabi. Lah nek misale mendunge kabeh kan GR kabeh, oh. Oh iku ora kowe tok mataku yo kena. Dadi ribet to. Makanya egois itu kadang penting, oh. Jadi mendeng cara takut. Lah aku ora kena tugas iki tok tugas dewa. Kowe ora usah wae. Enggak usah. Jadi justru iku ketara anak nabi ku spesial. Lah misale Maisarah kena terus kafilah liyane kena. Kan gak keren, oh. Jadi mau kanjeng nabi tok. Dong. Ngono ora paham-paham ana sampean dua anamen maulid ta untuk berkat loro sebele gak paham apa. Yo macane skletok kan nyanyine tuan terkeliru. Sebuah antar jauh. Amin beneran. Lah untunge sing ngrungokno ora paham. Sing nyoro ya kula sing tersiksa mergo paham. Ngono kula sering ngono maulid wadang rapati tak rungokno. Ora kok perkara sombong, timbang roh kliru nek cerita. Sekali-kali boleh bener le dul aku wis. Ben macem napa? Lah eleng-eleng ya ora cerita maulid saya tambah sitok cuman Bukhaira apa? Nasura apa?
Nasuro. Jadi kesane iku macam maksudnya perpasanan ilmu tambah titik. Jadi itu ana perkembangan. Untuk apa perpasanan? Berrabu khairah. Ngono tak rasa cerita tok disi. Nasuro. Lah Nasuro wong di wong kono wae. Ngono pokoke Nasuro ana. Ya, jadi ketika Khadijah terkagum-kagum terus dikabari Maisarah bi annahu ra'a dzalika fis safari kulli. Saya melihat itu di semua tindakannya Kanjeng Nabi. Wadi malan Maisarah ngabari kelan perkara. Wadi malan Maisarah ngabari kelan perkara kala kang dawuh ing Mas sapa ar-rahibu pendeta Nastura. Wah, ndaknya itu saja. Tadi kemarin ketemu Nastura juga berikrar kalau Muhammad itu calon nabi. Jadi diperkuat lagi selain ada fenomena alam yang seperti itu diperkuat oleh dawe Nastura. Jadi kemana Maisarah oleh nyeritakno nek Khadijah itu betul fenomena alam itu tidak cukup tapi diperkuat oleh kesaksiannya Rohib Nastura. Terus wa auda ala ninggal sapa Nastura ing Maisarah lasehi minal wasiati sanging wasiat. Dia diceritakno bahkan Nastura pesan ke saya supaya selalu ngitmai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi Nastura kan apa? Pesan dia la tufarikhu wa kun ma'ru bisidqi azmin wa husni tawiyya. Iki jenenge apa? Wa bima qala hurrahiku wa audahu ladaihi minal wasiyah. Wa do'a falan lipatno sapa Allah wa do'a falan nglipatno sapa Allah fitil kal tijarati ing dalam mengkono dagangan ribhaha ing gatine tijarah wa namma lan ngundak-undakno sapa Allah hu ing ribhaha. Jadi Kanjeng Nabi ora sekedar cakap jadi nabi, beliau dagang juga nggo gati akeh. Kalau kowe wis kere nak dagang rugaru, Kanjeng Nabi ku pas dagangan ya cakap. Mulane wado afawah fi tilkat tijarati napa ribhaha wa namma. Fabana mongko dadi pertelo li Khadijah ta kedhe Khadijah. Fabana mongko dadi pertelo, mesti pertelo anna Muhammadan sayakunu nabiyyan apa? Sayakunu nabiyyan. Zaman itu tentu belum nabi karena nunggu 40 tahun, tapi sudah jelas bagi Khadijah bi anna Muhammadan sayakunu napa nabiyyan. Li Khadijah bima lan perkara atane ngali sapa Khadijah wa sami'at lan krungu sapa Khadijah. Fabana mongko dadi percaya Khadijah po annahu sak temne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bana iku fi'il fa'ile ngenteni annahu di belakang apa? Fa'ile ngenteni apa annahu di belakang. Jadi fabana mongko pertelo li Khadijah ta kedhi Khadijah pertelo bima sebab perkara raat silai maruat kang ningali sapa Khadijah wa sami'at lan mendengar sapa Khadijah. Karena tadi Khadijah kebetulan di luar, jadi beliau melihat sendiri ada awan menaungi kanjeng Nabi itu jenis bima raat apa? Wa sami'at karena mendengar dari Maisarah. Fabana mongko dadi pertelo po annahu sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah jadi utusan Allah taala ilal bariyati maring semua makhluk. Allah dirupane manusa utawa wong khassa kang nertemtono ing lagi sapa Allah taala bikursi lan parak Allah wastofa lan milih sapa Allah ing kanjeng Nabi. Terus yes wae kula napa mugi-mugi barokah ngaji ini tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing mahabbah bil ilmi napa? Ora mung Rasulullah. Aduh ribet. Ya sunate sunat, nek ora paham lucu. Krungu sing paham lho terus lucu. Kowe iku roh ta ora anak lucu kowe paham ta ora. Enggak bengok ora jelas no. Nek bareng ngaji iki paham utawa tahu paham lah paling enggak. Nek ora paham terus ya tahu paham. Mungkin rodok pantes to. Rodok pantes. Oh, tok seneng Nabi ya ini ya ana roe muk Bukhaira tok. Sak kenat Nastura nak komplain ribet ngono apa? Solo kiai-kiai sing tukang pidato ning Maulid Sawae itu mati Nastura. Gak itu sing pas aku malah ras Bukhaira. Kan kata sing critane. Bareng Rohib Bukhaira muni ngono, akhire Maisarah matur Khadijah iku kliru. Sing hubungan ambek Maisarah ku Nastura, bocah. Bukhaira ambek Abu Thalib, bocah ora paham ya. Sajane berai usul ning kehakiman, paham ya. Kadang ana cerita empal, bareng Rohib Bukhaira ngomong ngono, Maisarah padha Khadijah iku kliru. Bukhaira hubungannya ambek Abu Thalib. Nek sing hubungan ambek Maisarah iku Nastura. Dong ya. Tapi nek ana wong liya salah ya ora usah sebenerno. Wong rom ya lagi saiki kok. Pokoke ilmu anyar ora usah go mlete. Wong rom ya. Wong padha terlambat kok nyanyian.
Biasa wae nek nang salah biasa iki koyo aku dhisik ngono dadi ora usah kok pinter dhewe wae. Tangan yang agak sing cerita ngono, buareng Bukhairah ngomong ngono, akhirnya dilaporno Metar. Wajane keliru, ya Bukhairah hubungane ambek Abu Thalib. Sing bersinggungan mek Metar iku Nastura. Roh iki. Maju alhamdulillah. Sok lali nang apa-apa, sing penting ana perkembangan apa? Akhirnya mulang tenanan boleh lali. Tapi ya boten kaget biasa. Biasa, rawang lali ke sapa? Biasa. Lisan makhlul khata' wan lisan. Wis lali untuk pembenaran apa? Wis lali untuk pembenaran. Jadi dia al insan makhlul khata' wan lisan. Sakjane ora lali, tapi ben umume wong lah bebo lali. Faqat tobat mongko nglamar sapa Khadijah ing Kanjeng Nabi li nafsa krana awak dhewe ne Khadijah. Anak al ulama warasatul anbiya firabi ngenteni dilamar, oh. Kau ulama itu warisnya Nabi. Di antara sifatnya Nabi itu dilamar, apa? Dicintai, ayo. Dilamar, dicintai. Aku cintai mesti kesam, saya gak keren, apa? Mau uang itu ngalim tenan, itu nantuk bojo posisi dilamar, tidak dicintai. Enak sing lamar, tidak ditolak, tidak bodoh nih ngaku hafid bareng. Betul, no? Betul. Wah, itu nanam mitos yang calon mertua menak gue apa? Hafid. Nggak bodoh nih. Kene sing roh bulet teh. No, menang lamar kegeman ngono jujur. Mun apa jenengan? Napa dereng? Nak story sampun. Banyak boten gitu. Tapi nak terima Fatihah iki banyak itu jujur. Oh dari bahasa kayak muni hafid malah bodoh nih kan? Kenapa? Mau hafal Quran, ngapalon apik sebenarnya. Khatam setore. Paham gitu. Nak dites budi, suudon haram Pak. Oh, suudon itu haram Pak. Jadi haram suudon itu haram. Anda ni mertuamu, suudon itu haram. Fakot tobat mongkong lamar sapa Khadijah ing Kanjeng Nabi li nafsiya krana dhewe Khadijah. Jadi Nabi dilamar apa melamar? Dilamar. Li tasumma, tetapi kenangan pertama wis dilamar wong ayu sugih. Ya wong ayu sugih. Ya keren tenan li tasumma. Supaya ngrasakno sapa Khadijah. Maknane membau, summah maknane bau. To li tasumma supaya membau atau mencium ya. Li tasumma supaya mencium sapa Khadijah minal imani sang iman dilan Kanjeng Nabi di baru ya ing apa wewangian sing nyegerno apa wewangian sing nyegerno. Dadi kamane Khadijah iku ngelamar Kanjeng Nabi dari awal kepengin dikomitmen ngimani Kanjeng Nabi kemudian dapat wewangian saka Kanjeng Nabi. Ini beliau memberanikan diri minta Nabi jadi suaminya dari awal niat bela Nabi, niat biayai Nabi, niat semuanya membantu yang dibutuhkan Kanjeng Nabi. Ora koyo kowe rabi penumpang mertua. Elek-elek rabi, paham ya. Pak baru mengko ngabarno sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi dilamar Khadijah mesti ditembung. Urung lamaran resmi napa ditembung. Nah, ketika Nabi sudah ditembung Khadijah, Pak baru mengko ngabari sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngabari akmamahu ing pira-pira paman-pamane Kanjeng Nabi bima lan perkara saat kang njaluk hu ikma ilahi maring Nabi sapa hadhil barratu sapa ikilah wong apian at-taqiyatu kang banget takwane. Walhasil ketika Nabi ditembung Khadijah memberitahukan paman-pamannya bahwa beliau diminta Khadijah untuk sebagai suami. Bahasa Arab napa? Bima da'athu ilaihi hadhil barratut taqiyah. Para ibu mongko seneng sapa akmam. Akhirnya paman-paman Nabi seneng siha ing dalam Khadijah li fadlin krana utamane sifate Khadijah. Wa dinin lan agamane Khadijah, wa jamalin lan aline Khadijah. Iki nek golek bojo eling-eling. Li fadlin bojomu duwe keistimewaan, wa dinin agamanya benar. Karena Khadijah itu tukang baca. Beliau ahli baca kitab-kitab samawi. Makanya beliau tahu kriteria calon nabi akhir zaman. Karena beliau sering ngasih dek paman. Ini Waraqah bin Nawfal. Beliau baca banyak. Sehingga dia punya kelebihan din. Agamanya bagus karena sering baca. Wajah malin wayu. Wa malin dunyane akeh. Wa hasabin nasabi apik. Nasabin kures.
Nah, calon bojomu sitok wae ora metu. Nah, kena golek bojo ya lifadlin yo. Lifadlin wa dinin wa jamalin wa amalin wa hasabin wa nasabin. Oh, ana ora ngono dirabi yo. Ya ana rantuk ngono aja rabi. Lah sing ngono ora gelem mek kowe. Iki wis mesti. Wana-ana iki. Wae rabi wedok napa? Kulun desa pensaben siji minal qaumi sanging kaum Yahwa seneng sapa kulun minal qaumi hu ing iki hu ing fadlatinin wa dinin. Walhasil semua orang tentu tahu yang seperti itu, senang yang seperti itu. Wa khotobalan ngelamar sapa Abu Thalib bin Abi Thalib. Lagi beda, ini lamaran resmi, paham nggih? Yang minta Khadijah ke Kanjeng Nabi cara Jawa nembung, paham nggih? Tapi lamaran resmi tetep sangka lanang. Lamaran resmi lho nggih. Tapi tembunge dulu Khadijah. Ya kaya kowe lah mulane ki nglamar cah wedok iku sakwise cah iku gelem lagi nglamar ora wong tuane mbok parani langsung. Ya bocah minggat wedok. Dadi nglamar iku sakwise bocahe karuan gelem. Kaya Kanjeng Nabi, paham yo, Khadijah karuan kepengin digarwa Nabi. Terus formalitas Abu Thalib ngamarno. Dong yo dadi walik-walik apa. Wa khotobalan ngamarno sapa Abu Thalib bin Abu Thalib wa asna lan muji sapa Abu Thalib ali ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badan hamidah sawise muji sapa Abu Thalib apa ing Allah bi mahamidah lan pira-pira pujian saniyatin kang luhur. Jadi hasil Abu Thalib bar muji Allah dengan pujian sing luhur muji ponakane. Jadi misalnya alhamdulillahilladzi ja'ala min dzurriyyati Ismail ngene nang khotbah ngoten kula sebagian hafal alhamdulillahilladzi ja'alana min dzurriyyati Ismail wa Ibrahim ngene walhasil setelah muji Allah begitu dan alhamdulillah juga saya punya ponaan yang wataknya baik, sifatnya baik ini. Ini jenenge apa? Wa khotoba Abu Thalibin wa asna alaihi muji Kanjeng Nabi, tentu muji Kanjeng Nabi ba'da an hamidallah. Tak usah muji Allah taala bi mahamidah saniya. Wa qala lan dawuh sapa Abu Thalib huwa ta Muhammad wa dene Allah gak bisa usih peristiwa iki lalu bakal kedhe Nabi nabante cerita azimun kang gedhe. Iku nunjukno nak paman-pamane Nabi, babae Nabi iku wis krungu-krungu desas-desus nak Nabi iku bakal dadi nabi akhir zaman. Mulane zaman rong diangkat dadi nabi, Abu Thalib wis muni lahu nabaun azim. Apa? Lahu nabaun azim. Jadi wallahi ba'du lahu nabaun azim. Demi Allah, ponakanku iki suatu saat akan membawa peristiwa besar. Itu nunjukno Abu Thalib juga membaca dan dengar-dengar tentang Nabi akhir zaman. Jadi kok ora kaget, ora napa? Ora kaget. Yo maju kang bakal dipuji fihi ing dalam iki, ing dalam nabain azim po masrohu prilakune Nabi. Suatu saat ponakan saya pasti membawa berita besar yang semuanya sifatnya terpuji. Maksudnya orang berita besar yang mergogai prahara, demonstrasi, terus aneh-aneh buatan berita besar yang karena pujian. Faza wajah mongko ngawekno sapa Abu Thalib ing Khadijah, mongko menikahkan sapa Abu Thalib ing Khadijah menikahkan Nabi. Faza wajah mongko nikahkan, faza wajah mongko nikahkan ing Khadijah minhi sama kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa abuha bapake Khadijah, wakila hammuha pamane Khadijah, wakila akuha dulur Khadijah. Iki sere Imam Barjanji ini. Karena bilang akuha itu dhaif karena pas itu Khadijah saya meninggal. Nah, potensinya secara teori wilayah kalau abahnya meninggal kan ganti saudara. Nggih, ganti apa? Saudara. Lah kalau saudaranya pas itu enggak ada, potensinya ganti ammuha. Ini nunjukno alime sebar janji. Ya alime jan apa? Berjanji. Mulane bener Mbah Mun ora ana kitab madae sing seneng ngendikan ilmu kaya berjanji. Terus niki kan fair. Karena kalau dibilang Abu ini riwayatnya dhaifah karena pas itu Khuwailid sudah meninggal. Paham ya? Abu Khadijah meninggal. Nama sini Khadijah ya, Khadijah. Ya, binti Khuwailid terus ya. Nah, niku kan masalah kan kalau Abu kabundut. Berarti sing bener Akhuha kan. Lah Akhuha saja pas itu enggak ada di rumah, saja Ammuha. Makanya khilaf ini tetap Abuha, wakila, Ammuha, wakila. Tapi apapun itu yang kita ambil hikmahnya satu, bahwa suku Quraisy itu suku yang sangat terhormat. Zaman itu nikah sudah pakai wali, mulane kira sama macam-macam manut cerita-cerita kaul, sono kaul sing nikah sama wali mbahmu. Wong zaman rong ana Islam ae nikah nganggo wali. Wah, ini kan zaman belum ada Islam kan? Wong Kanjeng Nabi urung diangkat jadi nabi kuwi wis zawajah abuha. Napa?
zawajaha abuha wakila amuha wakila akuha. Paham ya? Dong ya? Bocah ora paham. Dong ora. Ya dadi mulai dhisik tradisi nikah iku nglibatno wali. Terus ngamar iku ngenteni bocah wis gelem ngene. Malah waline sing dirayu ya, nah waline utun enggak nggih Bu. Akhire mau digawe tok ijab jam minggat iki mau. Yo eling-eling yo nak wani ngamar iku bocah wis gelem. Eling-eling yo. Sokosor geleme iki bocah sing kepengin. Ora perkara mbok bodoni ke kafe to. Niku penipuan to. Fazawwajaha minhu sallallahu alaihi wasallam abuha wakila ammuha wakila. Apapun itu yang jelas pakai wali. Eling-eling ya, apapun itu yang jelas pakai wali. Mulane bener wingi tarokus sifa hafalan yusikum aru min adami wa ila abihi wa ummihi. Lisa biti sa'adatiha li sa'adatiha krana disike kebejane Khadijah al-Azaliyati kang bangsa Azaliyah. Wis tegire Khadijah dadi wong sing bejo banget karena mendampingi orang terbaik di dunia. Jadi iku jenenge lisa biti sa'adatiha al-Azaliyah. Wis kunane kuno dene ditulis nak wong bakal bejo. Iku dampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa aulada lan nglahirna sapa Kanjeng Nabi, aulada maringi anak gitu. Rasulullah aulada lan maringi putra sapa Nabi, ha ing Khadijah kula auladi ing semua putra-putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekedar itu, artinya Khadijah bukan sekedar istri, tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Kanjeng Nabi. Kados Hafsah kan sekedar istri, paham ya? Aisyah sekedar istri, banyak yang hanya berstatus istri tapi tidak melahirkan putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kelebihannya Khadijah apa? Beliaulah yang melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Illal ladzi kecuali putra Bismil Khalil kelan aran Khalil maknane Ibrahim sama jenenge sapa nabi hu ing Al Khalil. Maksudnya kecuali Ibrahim ya. Kalau Ibrahim ibu Maria, eling apa? Ibu Maria. Jadi kamane semua putrane Nabi ku lahir saka Khadijah kecuali Ibrahim. Kalau Ibrahim liwat apa Maria. Mulane wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Paham ya? Wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Tapi nak Ibrahim apa? Atathu Ibrahim min Sariyah fa ummu Mariatul Kibiyah. Ya ana gunane iki ngapal apa akidatul apa ya wis pokoke ben roh. Ya jadi Khadijah itu bukan sekedar istri tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali sinten Ibrahim. Niku jenenge apa illal ladzi bismil khalil sama. Karena nama lain dari Ibrahim alaihissalam kan Khalil apa? Khalil ya jadi apa? Wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Jadi selain Sayyid Ibrahim kabeh putrane Nabi ini saking apa? Khadijah. Nah, dong udah sebentar sapa sing maca ya. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة سافر إلى بصرى في تجارة لخديجة الفتية ومعه غلامها ميسرة يهدمه عليه الصلاة والسلام ويقوم بمعناه فنزل تحت شجرة لدى صومعة مستورة راهب النصرانية فعرفه الراهب إذ مال إليه ذلها وأغرف وآوى وقال ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي ذو صفات نقية ورسول قد حثه الله تعالى بالفضائل وحبا ثم قال لميسرة في عينيه حمرة استظهارا للعلامة الخفية فأجابه بنعم فحق لديه ما ظنه فيه وتوخاه ثم قال لميسرة لا تفارقه وكن معه بصدق عزم وحسن طوية فإنه ممن أكرمه الله تعالى بالنبوة واجتباه ثم عاد إلى مكة فرأته خديجة مقبلا وهي بين نسوة في علية وملكان على رأسه سريف من وجه الشمس قد أضلا
وأخبرها ميسرة بأنه رأى ذلك في السفر كله وبما قاله الراهب وأودعه لديه من الوصية، وضعف الله في تلك التجارة ربحها ونماه. فبان لخديجة بما رأت وسمعت أنه رسول الله تعالى إلى البرية الذي خصه الله تعالى بقربه واصطفاه، فغضبته لنفسها لتسم من الإيمان به في برية. فأخبر صلى الله عليه وسلم أعمامه بما دعته إليه هذه البرة التقية، ورغبوا فيها لفضل ودين وجمال ومال وحسب ونسب كل من القوم يهوى. وخطب أبو طالب وأثنى عليه صلى الله عليه وسلم بعد أن حمد الله بمحامد ثنية، وقال هو والله بعث له نبأ عظيم يحمد فيه مسرى. وزوجها منه صلى الله عليه وسلم أبوها وكيل عمها وكيل أخوها لسابق هذه الأسرية، وأولدها كل أولاده صلى الله عليه وسلم إلا الذي باسم الخليل سماه. أسر اللهم قدره الكريم بألف سبي من صلاة وتسبيح. اللهم صل وسلم وبارك على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إني أدعوكم بما رجعتم يا رب الخلق ما نقول. إني أدعوكم بما رجعتم يا رب الخلق ما نقول. كلوا رجعنا بكل خير وسمع الفرق والأصول. كلوا رجعنا بكل خير وسمع الفرق والأصول. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. ولاك يدينك الوجود مقام عيشي ولا وجود. ولاك يدينك الوجود مقام عيشي ولا وجود. ولا تمنعت في الصلاة ولا ركوعي ولا سجودي. ولا تمنعت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. Nice.